tanganmu cok. Meta video cocok. Awas sirahmu. Yo, jet mana? Kancaku nang sedakan kok. Terus. Naikin mesin ini. Ini orang sing model di kota. Yo. Kota yo sing del anu. Gaming kita. Kayak benange Mas. Waduh wae. Ora parem iki kopi yo. Buka dulu lagi. Ya umur ke gak susah. Kesusahan iki jetne malah kok mandek entek cuk. Nah, kayak ane dinteni koyong-koyong malah entek jarumnya. Nang. Entek lah. Kita lagi mesin ini antep nih. Yo, marah mau kandelan mau nih. Orang trek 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 trek. Mau nih mater mau kandelan mau nih. Jadi. Yo, gas. Jadi. Rasa, rasa. Kau lagi gas nih. Ora kecil yo. Kae. Wis, nyah, ya. Eh. Patang ora wae. Ngira mampu apa apa. Ya, tapi lakone enak mantep. Enak mantep. Kuat dong.